Ini tambah mana? Ini kacau. Dan pas yang wheel loh. Nah, petangian. Atau. Cul. Enggak tahu di mana ya. Cemet, cemet. Cemet. Wes, sono. Orang jeblok sama ipul. Tepat sasaran ipul. Anaknya cowok mbak lo apa aneh suruh cepet menit waktunya sampai orang menit mungkin bisa detik. Oh ini gelendengnya aku. Ipul jawo ini gelendengnya aku leng. Bapakmu dia kon mene pas iku endeng. Yo temune kopler Rifan. Siapa lagi kalau lek biring? Halo, bukan. Yo. Kopler Rifan. Rambuté. Ngkuli wek ucok ngkuli. Sing gondrong-gondrong kuwi sapa kene? Ucok. Aku ngkuli ucok, Bos. Penunggu kuburan. Nah, cari bar metu di kuburan sambil mabur kabeh kok. Sambil mabur ya kok. Oke, teng bali ana cekat wit teng. Hati-hati kowe, cekat wit teng kowe. VIP yo. Ana sing sepeda sepeda. Lagi iso kowe iki sing gawe iki. Ben nanti kok. Cip, mau dipelok ketok cip. Piye Pak, peloknya pada? Loro cip. Marah mah. Ya mah sing ceplak ceplik ya. Ceplak ceplik. Iki nang kuping pedes sok. Ya nang kuping. Dola dunia kayak ngira mau. Ibun cabe yo. Cabe ini limo. Terus ABC papam. Bila daku pinjam ngomong. Tengok kering. Ini mantap lagi. Ngomong nih. Ngomong nih yang mau harus bungkus ya. Coba lo PKP coba. Hah? Ojo. Sos loro iki, sos loro. Ah, bari mbok terakhiran ana mono. Oh, iku lah iku. Senengan lo. Nih. Wes baik. Wolong juga. Wis pun. Pun. Mantap kok wis larahan. Tarik, tarik. Maaf kuwi yo. Ngomongnya Pak Mene ya, oke ya? Apa? Wingi, wingi. Ya, weh. Ya. Hai, sifat gue tetep kok. Mutong, pindah gomong.